Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing putra-putra. Pripun kabare? Bu Guru tungaaken mugi-mugi putra-putra tansah pinaringan sehat walafiat. Amin. Putra-putra, dinten menika wayahe sinau basa Jawa wulangan bab badanku patemon kaping 4. Padha dibuka bukune nggih. Buku paket sinau basa Jawa halaman 13 tekan 16. Ayo padha digatekake ya putra-putra. Ayo nggatekake lan tirokno wacan iki. Tangane Bima ana loro. Iki tangan tengen lan iki tangan kiwa. Bima nulis nganggo tangan. Bima gambar nganggo tangan. Bima salaman nganggo tangan. Tangane Bima dijaga supaya tetep resik. Kukune Bima ajeg dikethoki. Hayo putra-putra sampun dikethoki dereng kukune? Menawi kukune sampun dawa, gek ndang dikethoki nggih. Ayo nyoba ucapno sing cetha. Tangan, tengen, kiwa, nulis, gambar, salaman, pangan, ajeg, dikethoki. Kaya mengkono ya putra-putra, kudu dilatih terus anggone matur nganggo basa Jawa supaya putra-putra tambah fasih anggone maca lan matur. Saiki ayo padha sinau basa ngoko lan basa krama. Mata basa kramane mripat, paningal, sojo. Alis basa kramane imbo. Bathuk basa kramane palarapan. Cangkem basa kramane tutuk. Idep basa kramane ibing. Ilat basa kramane lidah. Irung basa kramane grono. Lambe basa kramane lati. Pipi basa kramane pangarasan. Kuping basa kramane talingan. Rai basa kramane pasuryan. Rambut basa kramane rekmo. Untu basa kramane waja. Janggut basa kramane kethèkan utawa sadegan. Gulu basa kramane jangga. Pundak basa kramane pamidangan. Dada
basa kramane Jojo. Weteng basa kramane Padaran. Wudel basa kramane Tuntunan. Endas basa kramane Sirah lan Mustaka. Geger basa kramane Pengkeran. Tangan basa kramane Asta. Kempol basa kramane Wengkelan. Dengkul basa kramane Jengku. Pupu basa kramane Wentis. Sikil basa kramane Suku lan Sampeyan. Dlamaan basa kramane Samparan. Driji basa kramane Racikan. Lan kuku basa kramane Kenaka. Menika wau ulangan saking Bulinda ing dinten menika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.